Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu, rahayu, rahayu. Kagem sedulurku kabeh. Balik maneh ana ing channel YouTubeku Sinoman Jawa. Pitakone dulur-dulur sing wis nanggone kolom komentar iki akeh kek banget, nanging aku durung iso mbalesi pitakone dulur-dulurku kabeh siji baka siji. Ning dulur-dulurku kabeh aja kuciwa ya karo Sinoman Jawa, tetep bakal tak balesi siji-siji, nanging sabar. Ana ing kesempatan iki dulur bakal tak bales komentare saka sing duweni akun Suspravirasari 3494. Lah, pitakone ngene dulur. Kepada yang terhormat Bapak Sinoman Jawa. Bah, lah kok formal banget iki, jangan-jangan Ibu DPR apa Bapak DPR kok ngeri. Saya lahir Senin Legi 18 menit sebelum azan maghrib. Katanya sudah masuk Selasa Pahing. Saya bingung mau buka usaha jualan apa yang cocok buat saya agar saya bisa sukses menjadi kaya. Mohon diberi petunjuk. Nah, iki pitakone sing duweni akun Suspravirasari bakal tak jelasne kanthi gamblang ana ing videoku iki. Ning sadurunge tak jelasne kanthi gamblang, aja lali adate ya dulur, diseruput kopine dhisikno. Menyangkut pitakone Mbak Suspravirasari ya. Mbak sapa iki jenenge? Mbak Suspravirasari, jenenge rada angel. Bener, memang yen Senin Legi lahire kuwi pas titiwancine maghrib diitung Selasa Pahing utawa dihitung hari berikutnya. Bener, wetone sampean Selasa Pahing. Menyangkut sifat, watak, karakter dan segalanya wis tak jelasne nanggone videoku sadurunge. Sampean scroll ya, weton kelahiran Selasa Pahing. Kodam pendampinge wis tak jelasne kabeh nanggone videoku sadurunge. Di scroll digoleki. Weton Selasa Pahing ki sejatine istimewa. Wis tak jelasne to, daya penghasilannya lumayan gede. Nah, menyangkut usaha sing pas kanggone weton Selasa Pahing memang dodolan. Sing ping pindhone dadi pemimpin. Ning lek sampean pengen njaluk solusi supaya sampean ki dodolane ben lancar ya ben laris, tak kei solusi. Ning aku lek sampean njaluk solusi pengen sugih, aku ra iso ngekei solusi. Sampean sadar apa ora, sugih lan larat wis ginaris marang Gusti Kang Maha Kuwasa. Awake dhewe menungso wajibe namung ikhtiar. Dene sugih apa melarat wis dikehendaki Gusti Kang Maha Kuwasa. Aku ra iso ngekei saran yen sampean pengen sugih. Ning lek sampean pengen dodolan utawa pengen dagang, nomor siji sampean dagang babakan panganan. Insya Allah sampean iso berhasil. Misalkan dodolan gorengan utawa lalapan sampean berhasil. Krana apa? Modale sampean kuwi wis duweni daya penghasilan sing apik. Sarate yen dodolan aja mbesengut ae, sing ramah, sing blapyak, puaskan pelangganmu, pasti pelangganmu akan mencarimu karena pelayananmu yang memuaskan. Nomor lorone tentang rasa masakanmu, kuwi kudu dijaga tenanan. Aja syukur tok, syukur dodolan ning rasane ora karu-karuan, sampean engko ya bakal kelangan pelanggan. Nomor telune seneng tirakat. Weton kelahiranmu Selasa Pahing, posonono tirakatono. Syukur bagi yen awakmu gelem salat wengi, salat hajat nenuwun nangarsaning Gusti
pinaringan karejekan ingkang lancar lan ingkang halal. Wong Jawa menang tirakat, ya toh. Yen awakmu tirakate tenanan, tak jamin uripmu bakal ayem tentrem, bagya mulya, tata lan tinata, lahir lan batine kalis mring sambikala mulai donya sampai tumekaning akhirat. Wis cukup semene ya dulur. Ketemu nanggone videoku selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu, rahayu, rahayu. Kagem sedulurku kabeh.